Wijaya dadi hiburane Mas rupaku gak ganteng sing penting ana brengose wong ngene no omah bojoku nduwusel ai rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu yen tak sawang mesem guyu anggegawe lagi gandrung ning ana
sate cuma telu cewek klede lemu-lemu pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan ayo langsung kita pokoknya petang alon-alon watone kelakon aku nedelok nasibe Joko mari sekolah pikire ngoyo kepingin cepet oleh koyo gawe jagani besok nek tuwa seje karo nasibe rondo gak duwe duit gak tau ngerso opo rupane ayu bangke
ayo sampe gawe omah tekek namung semanten sairan kula yen lepat ana desa merah putih berkibar udara sekali merdeka tetap merdeka. Alhamdulillah konco akeh ngitung sak klombruk kok ono sing metu belas ya apa. Semanggi Surabaya lontong balang wono kromo dijual serta didukung masuk keluar kampung apane cok sing sakmene iku apane sing samene rumangsamu apa apa lek sakmene iki lek jaman biyen jenenge alu oh ana sing ngarani duplak lah iya nek wong Surabaya ngarani alu apa cok gak lapo-lapo kon aku nyanyi semanggi sampe ngelembreh perkara delok perainmu iki mau wancane kon gak tapek alhamdulillah bengi iki main nggo desa apa mang desa mlete kakekmu klete Randegan Sari masyaallah wong kene goyop rukun ris wayah ngetokno ambeng ya ngetokno ambeng iku apa wong kene gak ngerti kadang ngono ambeng lho kok iso gak ngerti ambeng ana sing ngarani tumpeng lah ya pokok sego di kon lho kadang gak ngerti wong kene ambeng sakmono kae ludruke gak dingengei belas kon kok padha karo ngenyek wong kene ora kok teges ngenyek perkara pasugatan iku wis gak perjanjian cok sing penting main sukses alhamdulillah wingi wis diberitai ambek jeragane diapano diberitai lah rumangsamu diwahi tletong ngono ta maksudnya diberitai dikei roh iku lho dikei kawruh diwahi wawasan iya bahwa besok saudara-saudara gerak apa iku bebas ya gale mangan gale ngombe tak bantari sampe aku bantah ya lho oleh lapo mangan gak oleh ngombe gale lah lapo ngono iya lah ya arek-arek medhi jare gale mangan lah ya mate gale mangan lho maksudnya gale mangan ya sedina iki tok lho lah ya termasuk iki bebas dijoli walaupun gak dikei mangan sego tapi dijoli duit alhamdulillah partisipasi ini masyarakat Klete muga-muga nang Budi Wijaya terus perangkate kabeh sayek-sayek kok bebarengan bangun desa supaya desane maju ya apa amri pantese main go desa Klete fotomu kok dipasang go kene ris rumangsaku praitku kaya gajah ya lah iku fotomu lah kok fotoku melok iku ki nah iku persis kon niku apa iku iku sabun matamu iku sapi lah kaya kon kaya aku lah lapo gawe ngono cok aku enak nyanyi gawe semanggi kon kok metu kon malah wis tak kurungi lapo brosok rumah sama aku petik babon akon kurungi lha apa kon metu durung waya metu lho wis kudu metu adano lho empeten lho diempet wis untu-untu waya kudu metu gak kena ta empet wis aku mbar wadal parwal ngono enak-enak gawe enak-enak nyanyi kon kok ngelonyo sing salah ya awakmu cara wong loro nyanyi ya mbok ya gantian cara digawe nyanyi wong loro kon iso nyanyi ta lho ya kadang iso kadang gak wong nyanyi iku ana macem-macem
Macem apa ae? Lagune ku ana macem-macem. Macem apa? Jenise ku ana pop, Ana pop, ana dangdut, ana dangdut, ana keroncong, ana rock. ana rock. Lah nek wong nyanyi dangdut kudu ro isine dangdut iku apa? Lah Kudu ro isine dangdut. lah nek wong nyanyi pop kudu ro jerone pop. Jerone pop, Lah nek nyanyi rock kudu ro jerone. jerone apa iku? Apa iku lho? Ya nyanyi lagu-lagu. Nyanyi lagu-lagu. Diterusno. Kon iso tak duel ambek aku iso. Duel matamu kuno ah. Lah apa? Ngejak geger ta ya apa? Nyanyi wong loro. Duet ya duel, ane goblok. Lah sing digawe tuku iku. Iku duet goblok. Duit tak sing dipangano lambe biru iku. Iku duet. Juwet iku sing judul ana cendole. Masalah iku dawet arek gendeng. Lho dawet tak sing digawe sakmene iku. Iku dawet. Nyanyi duet wong loro. Wong loro. Kon iso ta? Kandhani kadang iso kadang gak kok. Lho kok iso kadang iso kadang. Ya iso iki wong ngenyek wong aku iki. Iso adano. Dol dinoku duet. Dal dinuku iya. Saiki Gak mari riyo. oh ya gena-genae nak kono. Kira-kira masak. Kok saiki mari riyo lak wong sedang mulai jare. Ayo. Gak iso tak jotos moncrot kon. Buta galak. Nek galak aja dadi buta. Kok iso nek gak galak gak dadi buta iku rumangsamu. Lho lah ya lek gak galak aja dadi buta lah bener aku ngelingno. Wong buta iku mesti galak adakno. Lah ya wong jenenge buta iku kudu galak, jenenge buta kudu galak. Lah kudu galak ya. Buta galak. Solae lunjak-lunjak. Cok enak-enak cok diceluk bapak. Nek gak iso nyekolahno anak. Gampang kaget aku. Ya ampun Aris. Setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Pamulo kawis pindho kon. Salah apa sih? Lah kok nek gak gundul aja dadi setan, ndak dadi apa? Lho wong setan iku macem-macem ana sing gondrong rambute. Setan iku sebagai godho menungso ngono iku lho. Lah iya, Wong niku setan gundul temokno ya dhuwitku. dadi wong urip aja ngombal ngambul. Ya sing penting ayo bersatu. Masih ngelem ya ngelem lah ngaget wong sepatu gampang ucul. Sundel bolong. Lek gak bolong aja atik nyundel. Kok iso nek gak bolong kok jantik nyundel. Lah ya jelas e. Lek gak bolong terus nyundel sakno sing bayar goblok. Oh, baru wis bayar pukasane buntu ya. Pukasane buntu. Ya kaya ngemburi ngono mau. Dilanjut. Aku suwe-suwe sok jantungku berdebar-debar sampai awakmu ya. Bacek dak boko. Lho kok elek atimu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iso nek tak terusno pantun? Iso ae wis pokok ana sing nuntun. Sepur Asepe ana dhuwur, montor asepe ana nisor, wong asepe ana bokong. kon ngomong kok cemplang-cemplung nyanyi. Montor asepe nang gone nisor, sepur asepe nang gone dhuwur. Lah nek wong kok asepe nang gone bokong lho. Lah lek gak bokong mosok nggo lambe kene. Hah? Lek kon rungono lek waktu-waktumu wetengmu sono. Lah jus. Kok kene ora mungkin jus kok kene. Ndane lek kok kene lak muntah-muntah goblok. Iku termasuk asep ya. Asep lah asepe wong yang nggo jus. Iya. Biasa lek munine jus iku enak ambune. Rokok bosok. Kandhane kon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa riko iso tak ajak pantun? Iso ae wis pokok ana sing nuntun. Setir Disiseti cek iso muntir. roda Loro kudu padha. garbu Nek gak sigar gak iso mlebu. porno cabul. Kono lha apa sih? Nyanyi yo nyanyi tapi ojo ngeres kon. Sing ngeres sapa? Nek gak sigar gak iso mlebu maksudnya ya apa? Roda sepeda iku lho. Garbune lek gak sigar lek gak iso mlebu sih. Lah mosok roda iku buntu gak iso. Oh iya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iso nek tak terusno pantun? Iso ae wis pokok ana sing nuntun. Keringet, Keri-keri rasa anget. kerikil, Keri-keri ana sikil. keripe, Keri-keri assalamualaikum. Gak iso, gak iso. Bukane gak iso lek Ngono kon ngajak keringet ngajak. iso sikil. Keringet. Lah lek keripik, keri-keri assalamualaikum. Jawaban saiki kok gak cocok ngono. Pantun nek ngarepe an burine kudu an, ngarepe un burine kudu un. Le. Lah kok keripik kok gak iso jawab kon. Jane aku iso ya asline sukan ngono Riz. Masih awak lho Wani, keripik lho Riz. wani. Keripik lek krikil sikil, keringet lho keringet. Iya. Tapi lek keripik Riz. Nih, keripik ku enak lho, Cok. Keripik ku enak. Lho kon wani. Wani. Gajal. Gajal ayo. Kaliador. Kok lapo kok empet iku? Kayak ngono iki lho bebekku kate mulih lho. Keringet, Keri-keri tur anget, kerikil. keri-keri no sikil. Nek keripik bosok. Keripik gedang, godho telo, titi edang. Iris mbok aris mbokne bongko. Wong nyanyi kok iso jebol-jebol mbokmu bongko iku. Kon gawe parian yo gak. Ngene kok goblok kok. Menemben iku yo gak ngono. Pas aku keripik, Tris, kate jawab keripik wedi aku. Nyanyi ya dicocokno ambek suarane, dicocokno ambek pariane. Lah termasuk aku lek wis cocok. Cocok apane kok blekok moncrot no. Moncol kan ideki ya. Rumangsamu. Asale. Ontak rungokno wong loro ngomong ting pecotot. Rumangsamu udun apa ting pecotot. Lho nang kene iki desa apa? Kop kaya Cina, kaya Cina. Lancene mari teko ngongkeng aku. Ngokong kok ongkeng. Diganti ta? Sing ganti mbokmu. Amitabha. Amitabha kakimu ngono. Nang kene iki desa Kledhe. Alah. Klete. Oh lambe lho iki apa gak rai? Ayo. Klete. Kok ngawur. Gepuk-gepuk sampe kaya ngono. Gepuk gena-gena. Aja. Iku lho, iki lho. Ora kok gepuk sampe ngene iku. Gena-genae kok. Gena-genae. Lho. Lho. Aku kok sampe ngene iku. Suwe-suwe kon sing luwe lara, Cluk. Kan jare jaluk singem Lho kok. ya apa kon iku? Titik klete. Klete. Nang kene ku ya sing apik, delok ental warga Klete nglumpuk dadi siji. Ngene iki termasuk Pak Kasun wis iso ngrukunno wargane. Iya. Cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Nek tak pikir-pikir bener omonganmu so. Ngomonge sing jelas. Wong rukun ngono rusak. Nek gak rukun bakale rusak. Jos. Bener omonganmu Ya iya. Basa. Wong lek rukun agawe santosa. Kon step Cok. Step kon. Ya Allah rek. Kon enak tabane kon enak. Dadak aku tret. Ngene wis ganti ta. Sembarang ndelok carane. Kon karo kanca ya kudu rukun, karo panjak apa maneh sing apik. Nek kon iso apik karo panjak, tabuhane mesti enak. Ngono lho, pancen bener omongane Rasa iku. Kok nek serawung ambek panjang, nek nabuhi mesti bakale enak. Bre
ambrip lek nabuh rasa enak, nabuh Aris enak. Lek nabuh aku ya kudu sing enak. Monggo bapak-bapak ibu-ibu sing dolek anakan kethek monggo. Silakan bedas monggo. Ucok apa jare Aris? Pak Kasun iki mau metuki aku. Lho, metu awakmu so. Iya. Ngekeki sayembara. Sayembarane sing iso jawab dikeki hadiah. Piro sa? Iya. Piro, Dik? 10 juta jreng. Lo. Melok akon. Nek kon melok syaraté mek siji. Ditakoni apa ae aja muni ora. Nek kon muni ora kenek kepruk. Aku melok sa. Melok. Melok akon. Melok. Temen. Gak oleh ngomong. Gak oleh ngomong ora. Ngomong ora ono dendone. Ono dendoe. Siap. Siap aku. Ngene, aku takon nang awakmu. Ono, Cok. Kon kenal karo Pak Kasun? Yo kenal lo. Kenal. 10 juta. Mek ngono tak 10 juta. Pak Kasun mangesuk, Cok. Iya. Mari tuku sepeda motor anyar. Sepeda motore dekek ngarep omah. Ditinggal mlebu ilang. Hilang. Iya. Lho. Kira-kira sing nyolong kona, Cok. Ora so. Diomong. Sing genah nek jawab. Jare 10 juta so. Lho, lah wong kon muni ora kok. Gale ngomong ora ya. Gak oleh. Kok karo Pak Kasun lak wis kenal lah. Keplek ambek aku. Berarti kon akrab karo keluargane Pak Kasun. Krapol to. Akrab. Dulur. 10 juta. 10 juta. Mari kelangan sepeda. Sepeda iku didekek nang ngarepe omah. Iya. Mari ilang. Ana wong sing ketok mlayu klambine putih, kupluke abang. Iya so. Kira-kira duduk kona, Cok. Ora so. Ora jawab ora kok. Ngono lho. Jare 10 juta prak. Iya so, iya so. Pak Kasun kon kenal ambek keluargane. Kenal kok dulur. Iya, Heeh. kenal yo. Kenal. Berarti kon iku ambek Pak Kasun dadi kanca sing kentel. Iya. Kentel yo. Telepon. 10 juta. 10 juta. Polisi wis nang omahe. Iya so. Pokoke sing iso nemokno sepeda iku dikeki hadiah karo Pak Kasun. Nek iso nemokno. Tapi nek gak iso nemokno bendune gedhe. Terus so. Kira-kira, Cok. Kira-kira iki sing nglapurno nang polisi iki kon kenal lah. Ora so. Ora so. Apa kon, Cok? Ayo gantian dong. Ada lapo kok. Aja melo-melo sih. Iku urus aku ambek rasa. Lah apa gak 10 juta parewek. So, apa? Pak Kasun mari kelangan sepeda. Mari tuku pedanya. Kayak ngom ngarepe omah. Iya. Sepeda ilang so. Iya. Awakmu sing nyolak so. Kon jare sapa? Harga. Kon ngarani kancamu, kon ngarani aku. Duwe bukti kon? Ora. Duwe saksi kon? Ora, Lah kok ngarani aku termasuk kon fitnah, Cok. Aduh. Ora so. So, Apa? sepeda Pak Kasun durung ketemu. Kona sing nyengitno so. Kona sing nyengitno. Kapan? Kon ketok dhewe ta aku nyengitno? Ora. Lah kok ngarani aku? Wani kon ambek aku? Ora so. Lho kok terus aku sing ora. Kapan maneh ngebruki ucuk Iki nek? ae bales iki. Napa, Cok? Iki rondo goblok tak bojokane. Napa? Riz, Iya ya. kon ro sepeda iwak polo. Ro. Sepeda ilang. Sepeda ilang. Ya ro kon. Kon ngerti wujudnya sepeda ya apa warnane? Garo Riz. Kon ngerti apa ora? Ora. Aduh. Ngerti apa ora? Ora Riz. Aduh. Ngerti apa ora? Ora. Ngerti apa ora? Ora. Ngerti ora? Acare terus. Ora. Ora. Ayo. Tolong sing Lirek. Apa? Wong jare mas 10 juta.
Lah kok mbulet nggo ora prak-prak. Lho sepenting kandhane kon aja ngomong ora kok gak percaya. Pak Kasun wonge sabar. Lah aku kok gak jawab ora wong pertanyaanmu seperti itu. Lah salahmu dhewe mangkane gawe sing apa intelektualmu kudu kaya saiki sekolah. Ngono ya? Heeh. Balenane. So, Apa? sepeda awak lu ra ilang. Ya. Awakmu sing nyolong tak dudu? Sing nyolong tak dudu? Kon dikandani sapa? Kasuwen sapa? Ayo, kasuwen bae ilang. Disabar-sabari dadak. Aku ditetir ora. Kate lapo? Kate ora. Ayo. Ayo ngomong. Cari ya laris cari. Kok iso kaya ngono? Mangkane pantes kon sampe-sampene gedene gak payu-payu. Loh. Masalah. Ono aja enak-enak kon. Mumpung nemu rek. Sing wedok kok gak keroken. Lah iya. Rumah sama aku rawe keroken. Iso kon Sayang, Iya, Dek. Ada apa, sayang? Ada apa? Cok. Kon iki apamu? Le. aku pacaran. Pacare lho. Pacarmu? Iya. Lho, Cok. Liloi. Saya sama Condro ya, sama Condro. Condro. Aku. Oh ngono. Cocok kan pinter nyondro. Iya, iya. Condro juga kemanten kono sama Condro. Para rawuh ingkang minulya. Menika to lampahipun temanten kekalih. Yen Cinandra saking Mandrawa ingkang putri lir kadya widodari tumurun. Ingkang kakung kados tletong ketimpal. Kurang ajar. Dek aku dilono tletong, Dek. Sampeyan dilono kaya Iya, tletong. tletong. Sampeyan gak muni. Gak. Sampeyan males. Ya apa, Dek? Ancene bener. Lho, jane bener. Lho lah iya. Kok iso tambah bener kan? Ya aku emang ngono lha kok ngewangi rasa. Kon nek milih pacar iki aku setuju, Cok. Lah setuju nih. Ndelok bokong-bokongane apik, Apa, Cok. apa? Lho, Pak Kasun iki duwe sapi, bokonge ya kaya ngene, Cok. Manaan. Oh, kate. Sampeyan ngerti gak? Gak rasa. Apa? Ngerti gak? Apa? Kenek apa aku karo Ucok iki? Ya. Heeh. Dijodokno, ya toh? Ya. Bisa bersatu. Ya. Walaupun ya Walaupun apa? fisik dan karakter kita itu jomplang jauh. Ya, Oh. lah jomplang lah apa, Dek? Mas kadang kan wong nilai Iya, sing wedok ayu, Heeh. sing lanang koyok nyambe. Lho lho. Iku sampean iku aja salah tombo aja. Kok iso gak salah tompo? Ini menurut hasil asimilasi. Wong ayu oleh wong elek bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Oh, Iki iya, lah iya. pari 46 jare. Kok mlakrak. Perkawinan silang. Perkawinan silang. Bener. Iya, Oleh Cok. elek oleh elek akhirnya ya padha elek. Iya. Lah nek ayu oleh elek bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Oh, iya, Cok. Antene cocok. Mangkane jenengmu saiki gak tambah ono. Apa? Aja ucok tok. Apa? Ucok hibrida. Aja ngomong mbak arek aku kangen lho Dek ambek sampean. Aku ya kangen sekonyong seko terus sayang. Le, karo Iya. iki kok sing Ngale. Aku wis ngomong balak-balik. Kok nek kidro-kidro ngene iki lho ngelompok kok nisor. sapa saiki Mosok rontok sok. sampean ya ngono Dek aja nek gidro-gidro. Aku goleki sampean iki aku ya serak gak betah, Cak. Dek gak betah apa, Dek? Lah mosok yang mene aku mek jok pacaran ae. Aku ya kepingine iki nang dilamar ngono lho. Oh, dilamar gampang nek Cok. ketemu rasane tak incipi dilung. Eh. Maksudku masamu tak incipi. Aku iki kepingin sampean iki nang teko nang wong tuaku. Loh. Ya ngono ya, Cok ya. Njaluk japakno. Jaluk dilamar. Kok, Batang. Ya apa? Takono Hamrip, njaluk benang sing dawa. Gawe Lalar nari iki. rumah samu Rumah samu layang. Sekarang njaluk dilalar. Dilamar kupingmu bosok. Kon hubungan ambek iki wis ana pirang puluh tahun, Cok. Hah? Kon hubungan ambek sapa iki jenenge? Iki jenenge ya? Iya. Dasima mbok sapa jenenge? Bali aku Dasima. Dek, aja murid jenenge Inge Preketek Pati. Kok ono preketek watine bareng. Rencanane ngono. Kon wis pirang puluh tahun ambek iki. Ya wis ana lek 2 bulan setengah ya dia. 10 tahun. 10 tahun gorong mbok rabi-rabi. Gorong. 10 tahun iki Apa- sak selak mate iki. Apa sampean gak gayer-gayer durung dirabi-rabi ngono? Apa sampean gak gayer? Jadi apa-apa nambah Eh. Ucok. Le. Apa-apa, Cok. Eh, Kok niku jaman saiki koyo ngene kok gak mbok apa-apa no.
gak tau ndelok film bokep kon. So, kene apa aku gak tak apa-apa. Iku mek sik rencana tok, so. Rencana kate tak apa-apano. Aku Nek gaya sing apik ngono. cocok blakrak kon. Kok ngono? Cak, Apa, Dik? kapan aku kok lamar? Bener rabien. Ngene, Dik. Perkara nglamar awakmu secepatnya tak lamar. Kok nek gak gelem tak peke. Tak culuk matamu kok. Tak culuk. Tak tempo pirang dino. Ayo sampean nglamar nang omahku. Sik tak. Aku salah izin, Iya. Cak. Di sawang wong-wong ngono aku kok ewer-ewer ngetan ngulon ngedol ngalor lho. Gedene sak minggu cilike 3 dina tak lamar sampe nang wong tuwa sampean. Lah sampean gak nglamar aku piye sak Aku rela dikeroyok wong sak kampung, Dik. Aku dadi saksi ambek awakmu lho ya. Aku nyakseni lho. Kok ate wong-wong atik loro kok lamar. Kon durung ngeroyok, kok tak keroyok dhewe arek iki. Sing kon keroyok sapa? Ya iki. Le kon nak mencuri kesempitan dalam kesempatan. Kan lumayan. Le lumayan mumpung nemu. Tak teni ndok omah ya, Cak. Iya, Dik. Temen lho ya. Iya, Dik. Seminggu gedene Gedene seminggu. cilike Cilik 2 dina. Lah sampean gak nglamar, Aku rela dikeroyok wong kampung. rela temen lho ya. Iya, Dik. Aku mulai ya, sayang. Mulai, Adik. Aku mulai. Sampean gak nyangoni aku ta. Loh, ya mesti aja wong pacare kok gak disangoni. Jangan ngetokno dhuwit ta. Sik tak laris. Ono gak? Kan sik utang dhewe, Ris. Oh, Kone musuh cewek, musuh pacar olehmu gak Jawa. Lah lapo? Sampeyan rene mang nang ndi? Numpak apa? Aku Mlaku ta? Nge-grab. Aku mau nge-grab. Heh? Nge-grab. Nge-grab. Iya. Kon dadi pacar ucok gak iso ngkei apa-apa, Dik. Lho. Sampean iso ngekeki. Iya, timbangane kon nge-grab engko marek keborosan. Iya. Entek-entek dhuwit. Melayu wae. Wis kami banget iki sangu ta. Gak duwe. Akeh. Lu. Piro? 50. 100. 250. 350. 450. Oh, sik jangkep nang ngono gak ilang. Sol. Tak pikir kon ngekei kon ngitung tok. Laris kaya asu. Iya, Dek. Hati-hati ya, Dek ya. Dek. Ngatekno wong loro iki. Hati-hati ya, Dek. Ngandani ya, sayang. Iya. Aku selalu merindukanmu, sayang. Aku tak perlu. Aduh. Aku pulang dulu ya, sayang. Sayang dulu, sayang. Dek kepingin dia. Gak. Apa esok? Aku pulang ya. Masalah. Cok. Pacar mulai melaku, Cok. Wes. Iso, mudun tangga iki mau tak rungokno muni tok. Munine ya apa? Dia. Maksamu PTO. Becak lah. Kon gak eman wong koyo ngono gambar rabi. Ngene lho, Riz. Nang rabien kon iku. Sing jelas aku ya eman, Riz. Lah mangkane iku. Tapi yang ngene lho, Riz. Aku iki seneng ambek arekku. Tapi Iya. aku kate kondoi wong tuaku, Riz. Nek. Aku iki gak wani. Lho nek kon gak wani tak kondono tak omongno. Wong rumah tangga iku sing penting gak dedeg dhuwur, sing penting pangestune wong tuwa. Ridone wong. Iya. Makane iku aku kepingin, Riz. Heh? Kepingin kondo wong tuaku tapi gak wani kon ro dhewe. Iki lapo wae. Heh? Wong tuamu celuken. Apa so? Wong tuamu celuken rene. Mripatmu domo aku. Iki lapo sing ngeslu. Le. Wong tuamu lho celuken rene. So, Apa? kok iki domo? Ya iki wong tuaku goblok. Heh? Iki mamiku iki. Iki mbokmu, Cok. Iya. Mamu kok ngon sikatan. Ya apa rasane, Sok? Masalah Ya kok. apa? Heh? Rasane ya apa? Kaya walikane bokong sapi. Mami. Kon biyen lahir kok gelem kon, Cok. Lah lha apa? Nah aku dilairno wong kaya ngene. Begitu kejumbul mendelep maneh aku. Sebabe? Heh? Sebabe? Kayak muncul ndelok arek iki girap-girap aku, Cok. Rumasamu genderuwo ta. Iki elek-elek wong tuaku aja dinyeki iso. Sabar, Mami. Mami aja nyembar-nyembur kaya. Tahu gembul-gembul pisan jerat-jerat. Mami aja nyembar-nyembur kaya ula sawo sampe. Lho, Mami, iki mang lali jenggote gak dicukur rek Mami rek. Mami ku lanang ta wedok? Lho ya wedok sih. Lah wedok jenggote. Lho kadang lanang kadang wedok. Cok, bapakmu biyen tau ngipi apa lek bojo koyo ngene, Cok? Eh, Heh?
Lho pas berbuat bapakmu gak girap-girap apa, Cok? Lho bapakku duwe cara so. Carane yo. Bareng kate ngumpuli buku iki ya. Bapak golek gambari artis sing ayu. Iya iya. Tempel raine kene berarti ganti gak gila. Iku nek iku nek diluk, Cok. Nek diluk, suwe-suwe lak kemringet ta. Lah nek potone lontur, lah ketok dalbo iki lho ya apa? Cok, Apa? iki aja diseneni aja dinyek. Mamimu ya. Mamiku. Wong tuwa. Mi. Yo ngene iki pergaulan sing gak bener lho. Aku Sing kahit gak pokro. aku kahit eruh. Apa? Tibake celengan iki iso ngomong ah. Celengan kakek bocah celengan iki wong tuwa kok dilokno. Sabar, Mami. Lah wis tak omongi. Tatas titis tetes. Apa sih? Apa iki? Apa iku? Tatas titis tetes Apa iki? opo? Hah? Apa itu? Apa? Loh, Kon sombong. tatas titis tetes iku kumpulan sak kumpulan, kanca sak kanca iku kudu dipilah dipilih. Lah apa duwe kanca gemboke neraka iki? Oh, kondro ah. Iki biyen tau rono wis lu gemboke neraka. Duduk gemboke neraka iki. Apa? Gemboke pos Hansip. Kanca ngono. Lapo aku. Anakku api-api mbok ulangi gak karu-karuan, mbok ulangi gendaan. Ket kapan anak sampai nabi lu ket biyen yo elek ngono iku lho. Kon aja Turun mbokne. Kon aja tutupemu. kon aja elek, Cok. Le, Mi. Kan sampean kae terus tak kae kroso ta lek aku elek. Aku getun nglairno kon. Lah apa kok getun? Ngerti kon ben metu ndasmu tak kipat-kipat nang ngene lho kon. Biyen pas kate nglairno awakmu, ya. Iki yo ngono. Ketok metungul dipikir ndasmu. Dikipat-kipatno. Lah kok telalene dhewe. Ngawon. Mi, aku gak kakek ngomong, Mi. Apa? Aku lak wis dewasa ya, Mi. Kon apa sak apa tak turuti. Gak koyo kanca-kancamu. Njaluk apa sak dek sak nyet mesti tak tukono. Iya, Mi. Ngono gak nurut ambek wong cuek. Wong suwek tuwek. Tuwek. Le, Mi, aku saiki aku turutono ya. Apa? Aku lak wis gedhe, aku wis dewasa ya, Mi ya. Sungkem ngono lho njaluk apa-apa sungkem dhisik. Apa sungkem dhisik? Ane sungkem ngomong nang gerdu ae. Iya tak sungkem. Sungkem. Sik. Lah, ngono. Sing suwe. Ah. Sing suwe. Ya iku nak tepak ndoke nak. Kon kurang ajar sok. Ada tepak ndoke. Karo. Aku wong wedok ngono. Untung kon ben dimiki pas bayi. Sapa? Garo. Sapa ngemi? Apa no? Iya men duwe anak ganteng koyo ngene tami langsung plek. Iya. Arek iki ben tak kei selang kok. Ya apa? Gila. Termasuk penghinaan. Mi, ra opo takon niku? Ra rumasamu tak turu ta? Meneh-meneh mek kate munggah iku wedak ana cek. Nek wedak encene raine mblongko. Asu kon. Umane kok diasu-asu. Dik, Iya. Apa wi apa? aku iki makne arek. Iya. Diceluk asu. Ya cocok. Sampe salah Cocok. dengar. Cocok matamu ngono. Salah dengar. Aku ngomong ayu, mamiku ayu. Salah dengar peno iku. Kupek ta kupingku. Mi. Aku njaluk rabi ya, Mi. Mi. Kan iki lho lah apa? Sing sak ngomong kene. Iso kaya begegek sama Lea. Lah apa, Riz? Kok kate ngomong apa, Riz? Ngomong apa? Lho, sing kate ngomong sapa? Iku anakmu sing kate ngomong. Heh? Nolak runu ta iku lho. Lembek nyambek aku sing kate ngomong, Mbek. Kok kate ngomong apa? Kok kate ngomong apa? Sing ngomong mek kon sapa? Bukane kon kate ngomong. Mulane aku mau. Wis sebut ping telu kon nyonyor kon. Sing kate ngomong iku aku. Lho anak peno sing kate Ndi? ngomong. Eh. Unek-unek ngono lho. Heh? Iku lho. Endi? Ngomong. Iku. Kon ngomong ambek mamu sing biasa gak iso sih. Kon kok gocekan iki lah apa kon. Ngomong sing daplak ngene lho. Kok iki kok gojan kene, Sit? Lho, Kok karo wadem iki gak sendak. Kok kene gojan. Sendakep iki. Ngomong tes ngono. Ditonyo tas-tas itu. Apa? Ngene lho, Mi. Wes gak sabar pikir-pikir mira. Wes sampe kari. Riz,
Apa Mi? Aku dikaplok temenan wis. Kapok. Eh? Kapok. Ayo. Ming. Aku njaluk rabi, Mi. Aku rabekno ya, Mi ya. Aku wis gede sini. Peno iku wong tuwa, anak njaluk rabi ndak dirabekno. Iya. Omongan so, omongan. Anakmu njaluk rabi, kepengin rabi wis gede. Kang ganteng kan raimu ta. Iko lho kok aku iko. Wong aku ae medhek karo rabi-rabi kok njaluk rabi. Le sampean tulungane wis mesisan mangkrak. Rabekno Mi. Aku tak rabi ya Mi ya. Ngene lho, Cok. Iki lho. Atane iki lho. Aku rada ngantuk. Ayo nang ngomong apa nih? Apa kok kon ngomong iku? Kok Ki anakmu njaluk rabi. ya ngene iki lho. Anakku biyen ciliane tak ombeni Pirtus. Lah lama aku mbok ombeni Pertos iku. Rumah sama aku setongki. Kon ngomong njaluk rabi. Iya, Mi. Nang wong akeh kaya ngene, nang kancamu, nang Aris. Kepantesan raimu sing kaya gemboke neraka. Sampeyan iki wong tuwa. Elek-elek kaya ngene iki anak penuh. Gak usah rabi. Lho, Gak usah rabi, Cok. lah nek terus sampe gedene karo rabi kate rabi mbek sapa? Lho urusane barabi wedhus, barabi apa? Penuh iki wong tuwa tanggung jawab. Gak usah rabi. Apa peno gak kepengin turun? Ah, gak urung gak kira duwe turun wong lanang aku. Iki lho. Iku anakmu. Iki lho maksude. Iki nek duwe bojo sok duwe turun. Nek kon ya wis ngene ae tetep Satpol PP kon. Gak usah rabi. Lah apa? Tetep gak usah rabi. Lho, Lah terus. Kon gak usah ngeyel, kon gak usah ngeyel. Aku makne sing ngeden. Metu iki. kok teko erong iki lho. Oh, metune ucok itu kok erong tibae. Masane aku pilek wae. Kaya Anakmu njaluk rabi. Gak usah. Turutono. Tetep gak usah. Lho, turutono. Ah, percuma gak usah kok ojo ngeyel. Cai. mosok apa jadi gak dirabekno. Kon sing ngeyel. Ngomong aku wis pantes rabi mak ngono lho. Ngali kono. Kon gak ngerti sejarah. Ngali kono. Kali sok Kali yo kali. Nang kono menghalangi wong delok iku lho. Kono. ngali nganu to rek, nganu to rek. Ndok kono ketek ya to. Anak kuburan tak pendem kon. Kon gak ketemu udan, gak ketemu angin, gak ketemu rino, gak ketemu bengi. Kon njaluk apa kon? Njaluk rabi Mi. Kepantesan raimu sing koyo cope busi ku ta. Lah ngene lho Mi. Wong wedok katara kendi, wong wedok picek kendi sing gelem ambek kon. Gak ngono rek anak sama eleke nemen bae iki. Ono bener e, Cok. Lah iya. Kon anane ngono kon gak iso ngomong ngerayu nang wong tuwa sing bener. Duduk perkara kon elek, duduk perkara kon gak nyambut gawe. Ilingo, kon durung sunat, Cuk. Hah? Mi. Yo, dadi ucok durung sunat. Cok, Kon sampe gerak daplok durung sunat, Cok. mungkane kon tak jadus sekali mesti kon gawe sikan. Kaya apa? Sikan. Iku apa iku? Anjut. Sampe ngomong lek aku durung sunat. Aku eling biyen nanggap wayang iki sunate sapa Mi? Iku sing sunat aku. Nangkap wayang? Penuh iku maneh kok jadi sunat, disunat irungmu ngono ah. Kon gak usah kalakal rabi. Apa Mas? Kon mek kepengin angen-angen oma-oma. Gak usah aduh. Sunat ta sik. Berarti aku saiki nang sunatno lho. Kon jare sunat. Iya jek nang iso rabi. Kon iki mek cilik sunate gampang. Gawe laser tis, gawe gunting cilik. Gampang. Raimu iku kudu gawe gobange babi. Loh, kate dicacar rumangsane. Ini lho, Mak. Arek iki wis pikirane dewasa. Kepingin rabi, nek durung sunat, yo gak apa-apa lah. Aha! Kaget aku duwe ide. Apa ya apa Mi, ya apa Mi? Wah lali kon kok kageti. Aha! Ana sunat sing saiki ngetren. Hipnotis. Ngene loh, misalnya tatap mata saya. Kamu akan tertidur dalam 3 hitungan. 1, 2, 3. Des. Hipnotis. Cok. Hei, Mamu kesurupan, Cok. Hei, Cok. kamu lho. Cok.
golekno bensin. Meni Cok. Cok. Meni ben makmu kongkon rangkepan, Cok. Apa? Apa iso? Ana omahe tawon. Iso omahe tawon. 1 2 3 bangun. Lu bangun temen ya? Lu bangun temen ya? Aku biyen sunatku hipnotis. Hipnotis. Ngawur rasa. Aha. Ana sunat saiki sunat dewasa. Ya apa? Iki masuk iki. Laskar Bit. Laskar Bit aku lek njrebet lah yo entek. Wis, pompong anakku gelem rabi, gelem sunat, tak sunatno nak. Ayo ngono wong tuwa iku tanggung jawab. Aha. Apa maneh? Embuh. Wis, sunat apa nak? Enak, Mak. Nek sampean kepengin nyunatno anak sampean, wis gak perlu ado-ado, Mak. Kon Tak golekne. pompong gelem Ya. gak isu gak sore dolekno piro biaya tak bayar. Transfer lho ya. Transfer. Temen lho. Riz, tukang foto, tukang syuting, siapno. Serang aku. Tak perlu sangon ya? Transfer. Transfer. Siap. Siap. Aku kate rabi, Mak ya. Aku kate rabi. Sunat dhisik tapi ini ya. Wong wedok picek sing gelem ambek kono. Lah apa kok picek lho? Kono lho kate sunat iku lho. Sing genah, sing tepak, aja wani ambek wong tuwa. Aku lagi malah gak wani sih, Mi. Lho, Bunti, Mi. Sunate saiki ya, Mi. Sunate saiki ya. ben Ambil lungguh sunate. Kanjeng Ki tak jejeg. Lho gua kene lho. Lungguh kene lek kate sunat, Mi ya. Iki mi. Kudu meneng kok iki. Meneng ae. Lah. Mi, wis ganti sih. Kasih sunat kok. Lele apa iki? Kate kon belet aku. Aduh, Kak. Cak Dene iki aduh, mae ngareng Madura hede, Kak. Iya ta iya. Aduh, hede pelak. Jadi lu bisa betapa pedegelen saiki. Aku iki ndelek tukang sunat. Hede areng Madura iki, Kak. Iya. Aduh, tanah kilo asonat, Kak. Iya. Sonat gelu, Kak. Diyak-diyak. Heeh, tore, Kak. Iya, tangan Kak. Duh, ae peno piye nih? Brengose kok dicewer jangkrik ya. Peno ojo takon rego, peno ojo takon biaya. Saiki anakku pompong gelem sunat. Sunat enggak? Oh, tak kuwatir apa peno. Aku dengin nyunat Donald Trump. Presiden Amerika. Iya, Presiden Amerika tak sunat. Tak delok kok durung sunat. Lho weh, tak ukir rapi, menggak-mengko, tak dodol kenceng. Wis, peno ojo kakean cangkem, Cak. Makin koreng Madura ki ya, tanganak kilo. Sing sunat apa, Dek? Iya, tanganak. Lho. Gurung disunat gosong. Raine anjene mangka, Cak. Iki sing sunat. Yut. Mi, kau kate rek. Golekno calak liyane apa? Benar. Meneng wae. Mi. Dia aku iki kate ketok kayu ta ya apa iki? Meneng, Nak. Meneng, Nak. Duh, katene sunat kakan pola tak kiwa bongkon. Langsung, Cak, nek iso. Gak usah dibunuh. Hah? Dibunuh. Pateni lah. Sunat. Iki wedi karo iki ta? Wedi, Cak. Lah sing piye, Dik? Sing cilik. Oh, sing cilik. sing kamedene lho, Pak. Ya. Profesional iki. Kilat jelek. Coba. Wong iku mau ae wedi, Cak, apa maneh? Dawa, aja ngono, Cak. Lah sing ndi, Dik? Sing rada ndel. Oh, ndel. Lembut iki. Ya, alate lho.
ngene iki, Cak. Kalau aja ngisi-ngisi wong tuwa, Nak. Kene lho. Kursi gorene. Iya mek kono iku jek cilik langsung digunting tik. Lah terus mi. Lah iki lah misale iki wekmu ya. Nah, iki wekmu. Iki mek langsung digunting alot. Dadi ditata koyo tadi. Oh, api kaya tandure repot iki. Sing rada minimalis ya. Oh, nek ngono tutupono Rek. Iya. Digoceki Rek. Lenggo. Kaya tegak luwung Rek. Lenggo. Haris. Apa kan ini? Dulur-dulur, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aja guyon Rek. Aku salah kate nyuntik nang nggone Amerika Serikat Rek. Nyunat sapa? Seleb. Enggak maju. Giro ta? Jare-jare anak disunat no. Iki senat. Iki gak disunat. Bismillahirrahmanirrahim. Dilungkas aku mbele babi. Loh aku kate dibele mi. Mana? Goce ana Nek. Tak koce. Mripate tutupono. Iya, menang. Mripate tutupono. Sen Mripate tutupono. Sabar, Pak. Oh, karo bangunan der iki. iki wis der. Wis ah. Wong banyolan kok ndablek gantuk. Kalah. Penolak tak kok nyunat anakku. Aduh, Lapo sing kok jebol wae. Aduh. Aku tanggal 27 Maret April Mei Juni Agustus Dek. Ora kaya ngene. Lah kowe jembrak. Awakmu njaluk iki wedi. Nang kene. Wis tak bubuti. Nang jero ae. Karek anu, apa ku? Karepe mak iki Jaluk sing piye? Ya sing alus. Laser otomatis. Oh, laser otomatis. Iki ajudanku tak celuke iki. Waduh. Laser sing luar biasa. Sunat teko doan, Dek. 300 meter. Oh, pedhok ayo. Cocok. Enak laser gak kroso. Ah, iki weh, ngene. Iki sunat. Ah, sunat.
nek anakku isin. Kan ngono ndi? Nang jero ae. Indonesia iku calak profesional ya iki, Mak. Ana wong kabeh digonteng rumput. Lho. Aja ndelok alate, sing penting bentuke dadine apik. Ya gak karu-karuan. Ya padha karo wekku katut sandok-ndoke. Gak ngono, iki wis profesional. Penotite ning kene sampe salah suwen yang berarti iki disunat nang jero. Disunat nang jero, cek gak krungu wong bayare kena sawan. Ya aja diwedeni ngono. Lah iya. Wah, aduh ya Allah, tolong ya Allah. Aduh. Dadine kok apik, Mak. Apa? Kowe tak jamin dadine kok pasti apik. Mari sunat. Ya apa sih kok nak? Semaut. Kok kok aja sembarangan. Loh, iki calon bojoku kadang ngamar aku Mas yo calon bojomu kok gak ngerti keadaane ya kok langsung mbok lunggui iku lho. Lah wong jenenge wong kangen kok. Lah cak ya wong ambek pacare kangen gak apa-apa. Gak apa-apa. Waduh, celokno dukune. Calake celokno. Anak kula kelungguhan manuke. Sopo sing nglungguhi? Iki pacare. Lho, duker cakep oleh saugel kok nglungguhi. Kamu oleh dilungguhi. Kamu gawe cowok. Foto di sini coba. Foto, Pak. Dipoto. Foto. Nek mlaku wis ta? Iki jere menyan karo kain iki. Sowo. Pak ndonga apa, Pak? Pak tamu. Ndonga napa? Ah, ngopo kelek? Lah takon sampean iki ndonga napa? Dongo kene cakep temen. Ditakoni kelek. Aja ditakoni, cek mandi. Gak oleh takon. Aja. Yuk. Golek uyah. Ya. Ambek apa, Cak? Pencit. Kati nyunat apa hujan? Terus zaman apa? Dia rujaan, Dek. Anakku sepak. Bismillahirrahmanirrahim. Anakku semaput. Alah dong. Bismillahirrahmanirrahim. Balik gak gori ini gak bal-bal. Wah. Waras. Wis. Nah, nek kene tak keane pil. Pil apa, Cak? Oh, tak keane iki. Boleh semaput maneh gak usah. Ngombene ya apa? Oh, ngombene gampang. Ngetok bokotan situ. Lah, iki didel cangkem didodol bleng. Iki pil karo dane bemu wae. Lah nek iki gak mandi iki situe. Ya. Apa dua? Kapsal. Kapsul.
gendut diapet. Carane ngene. Tutun karo gaden. Labuh aja weteng. Terus ditokno serot tekan isor. Wah, iki kapsul kata gendongan iki. Wis pasti garing ya, Pak. Oh, ora garing. Apa? Jemek. Wis, halo. Halo. Wis barat. Kok dhisik. Hidupku kok ambung sakit. Apa sakit kanca? Wis lakon. Foto, Pak. Foto, Pak. Foto. Keluarga. Ah. Mana? Iya. Pisan. Iya. Lele aku foto ninja tak gawe medeni tikus. Wis, saiki kon wis sunat, Nak. Sunat. Lakon sunat, Mak. Wis oleh rapi. Pacarmu iki tibae durung sunat, saiki nggih tak sunat mangkon kon lumbi semaput. Berarti kan mamane aku dadi bojone lah ya gak iso malah mertamalan. Yo ngenteni garinge. Ngenteni garing. Yo. Di PP dhisik. Rumah samu ke arah, Kak. Aku nek kan gak betah ya gak apa-apa sih tak gak juli. Tak dodo. Wis resmi kon dadi bojone ya. Ya. Nanggap ludruk Budi Wijaya. Ludruk sing apik. Aja nanggap ludruk liyane. Wis. Wis, Cang. Ya iya wis. Ayo saiki nang